lereng dhisik. Diaringke napase ditata uteke. Iya yo, ora liwat nespake gawe jenengan yo. Ara coba, aku kepengin nanjake kata-kataku Seniwati. Yo maju laras. Sing bengi iki nderekke sowan. Adikku nduk utari ke selatan. Pomono nyanti. Maksude iki sak kidul. Ora nduk utari kon nang kidul ki ora. Ya, tampil ke depan. Ini serpoke petanaman. Ya, serpoke petanaman. Ya, ini ditepungake kelawan para sastra budaya. Mak iki sing sisih kidul iki adikku sing sangka Bengkal. Ya, sing sangka Bengkal nduk Vela. Lore adikku sing sangka Badikan. Nduk ana Aura. Ana Aura. Disampung adikku sing sangka Sampung, nduk Dwi Lestari. Mono lanjut dulurku wedok sing saka Badekan Mbak Yuni. Wah iya diteruske adikku sing saka Jambon nduk Utari. Ngono sampeyan ngersake apa iki minangkani dawuh saking pepundhenku ingkang hamengku gati panjenenganipun Raka Mas Sunaryo sekalian Ibu Triningsih. Iki kepengin kuwi lagu Kitir Sumilir. Dicaosake kadang-kadang padha lan kadang taruna kang bengi iki ya kuwi wis bebantu bet repot dalem kene nggone Bapak Sunaryo sekalian Ibu kagungan gawe. Wah semangat luar biasa. Wah tenan kekompakan kerumunan selalu terbina ana lingkungan Taman Sari Sambit kene. Pantes kanggo patuladan yo Mak. Pantes kanggo contoh. Ngono. Ora coba ditanjake nggih. Ya dados
guing panwundhu minangkani dawuh saking ingkang hamengku ganti kagem jampi saya ya Mak. Sing paling baku lan sing paling utama Nduk, ayo ngaturke puja-puji syukur kunjuk ngersane Gusti kang nyipta jagat iki Nduk, Gusti kang Maha Kuwasa karana nikmat peparinging Gusti sing awujud kesehatan lahir lan batin iki alhamdulillah. Kowe lan aku sang kanca bisa minangkani dawuh pepundhenku inggih menika panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu Triningsih ana ing tlatah Sambit iki mapane ana ing Desa Taman Sari kene. Kowe lan aku sowan ana dalem kene kebak ing kawilujengane Skala Saka Rubudaya Nduk. Amin Allahumma amin yo. Kang angka loro selawat lan salam ora maleh-maleh tetep dibisungsungake ana ngasane Kanjeng Rasulullah Kanjeng Nabi besar Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanggo seperintis umat saka jaman pepentingan di jaman pepadang langsing tansah diarep-arep syafaat lan pitulungane wiwit ing donya iki nganti dina ing akhirat besok. Amin Allahumma amin yo. Mula Nduk minangka tandha cintane awake dhewe minangka tandha mahabbah awake dhewe marang Kanjeng Rasul. Begiki mumpung sing rawuh akeh ayo maos selawat bebarengan nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Muga-muga kowe lan aku sakanca keluarga besar Bapak Sunaryo kabeh susna budaya sing hadir sing rawuh kalbu sing dodol sing nonton kabeh bae Nduk besok kalbu yo kuwi ewane umat Kanjeng Rasulullah sing tansah pikantuk syafaat. Amin Allahumma amin yo. Amin Allahumma amin. Panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu Triningsih nika sasi kang kepungkur tindak ana gubuk karangan badhe kanono. Oh ngono tindak ning gubuke dhewe karangan badhe kanono Nduk. Dawuh kelawan aku lan kowe titi kangguan kang prayoga iki. Kowe lan aku kadhawuhan gelar kabisan yo kuwi utawa gelar kagunan iki wujude wayang kulit kowe lan aku kang sinampiran kapercayan saka panjenengane sekeluarga. Oh ngono, kajat lan niate saking panjenengane. Ya kuwi netepi darmaning asepuh Amiwaha Suta Mahargya Siwi ngentas 70 saat majane kang mijil jalu. Oh ngono. Ya kuwi kadangku Mas Satrio Lintang Nugroho SPD. Wah, jenenge ngitapi-tapi. Asma kinarya japa jeneng kuwi lambanging ya kuwi gegayuhan. Oh ngono. Mas Satrio Lintang Nugroho kang wis kelakon daud lawan Mbak Fitria Ulfa Musfufah. Angel Bila Jawa Mbak Fitria Ulfa Musfufah Putri Bapak Aris Ahmadi dan Ibu Tri Widarti almarhum. Oh ngono. Saka tlatah Jetis Desa Kutu Kulon Ponorogo. Alhamdulillah Nduk. Wis kasembatan kang kirancak ya kuwi acara akad nikah temanten sekalian Mas Satrio Lintang Nugroho lawan Mbak Fitria Ulfa. Ya Minggu 27 April 2025. Alhamdulillah netepi adat budaya Jawa, netepi adat agama lan adat negara kabeh ngrancakake nggone temanten sekalian nikah ya kuwi kadangku Mas Satrio Lintang Nugroho lawan Mbak Fitria. Ngono Mak. Yen nyuwun ngersani Wang Agung Nduk. Bengi iki ora mung suka-suka mari suka ora mung hura-hura, ora mung seneng-seneng ning jroning batin sing baku, jroning rasa kang utama ya kuwi nyuwun ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Mono. Muga-muga anggone jejodohan, anggone omah-omah kadangku Mas Satrio Lintang Nugroho lawan Mbak Fitria Ulfa kang sepisan Nduk diparingi atut runtut manunggal lair lan batine manggih ya kuwi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah
kuwi kang sepisan kang angka loro nikah kang sejati utawa nikah kang wis linambaran ibadah iki pikantuwa keberkahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kang angka 3 muga anggone sejodohan panjenenganipun Mas Satrio lan Mbak Fitria muga enggal diparingi keturunan sing soleh lan solehah. Amin Allahumma amin. Yo amin Allahumma amin. Kowe kajat kang swisando kang angka 2 panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu Tri Ningsih Kluari Punagi utawa Kluari Nadar. Ngono. Nadare yo kuwi kang wis di aturake Mas MC sore mau. Ngono. Muga-muga nadar saking panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu kang wis linwaran ana ing titipan Cikang Prayoga iki yo. Gusti paring ijabah ambabar pagesangan sing kebak dening karahayot kebak dening katentreman ngono panggih kawuljingan bejo donya wilujeng ing akhirat. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Sing angka 3 ya ana sisan gawe mak sisan gawe sing angka 3 kepengin resiki suker sakit lan denda trimala. Oh bengi iki nganggo pangruwatan murungkala ya nggih. Nganggo pengruwatan. Dawuh sing tak tampa sewengi kudu rampung sakruwate. Oh ngono. Iya ya. Tegese ngresiki suker sakit lan denda trimala kang ana bale wisma kene lantaran yo kuwi nganggo tetinggalane para wali sanga biyen wujude wayang kulit. Waton kabeh kuwi ya linambaran rasa kang madhep mantep ati kang suci ikhlas mairtu sing batin mesti Gusti paring ijabah. Oh ngono Mak. Sing penting ikhlase kuwi iya Mak. Sing marai mandi ya kuwi ngono Mak. Iya ya. Ngaturaken wilujeng dalu katur dhumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Taman Sari ugi sedaya perangkat desa. Tan kantun ngaturaken wilujeng dalu katur kunjuk dhumateng bapak-bapak yang saking aparat kepolisian sektor Sambit dan semua jajaran. Ugi bapak-bapak yang saking Kuramil Sambit ini, Kuramil Sambit dan semua jajaran. Bapak-bapak yang lenggah wonten lembaga-lembaga desa nggo bengi iki sing hanges reni utawa hanjenengi sing dadi krentek lan nyet saking panjenenganipun Bapak Sunaryo sekalian Ibu Tri Ningsih nggone tasakuran bengi iki. Wah, pancen hebat, lain daripada yang lain. Hebat, pancen hebat Pak Sunaryo karo Ibu Tri Ningsih. Wah, semangatnya luar biasa. Dasar kiai ini gerapiak semangat. Wah, pasugatan banyu mili. Pasugatane banyu mili tenang. Jajane boto sing komplit. Iya, sing komplit. Alhamdulillah. Ya, saking tresnane panjenenganipun Bapak Sunaryo sekeluarga kelawan kadang-kadang seniman-senimati bengi sing sowan ana dalem kene. Oh ngono. Kabeh ora nguciwani nggih. Kabeh nggone sumpah kehormatan ora nguciwani. Ora nguciwani. Ngono. Ya, bengi iki ngaturake religi dhisik lho, religi Hasbunallah. Tak pisungsungake kagem kadang-kadang santri ana ing lingkungan Taman Sari Sambit kene. Oh ngono. Ora coba diaturke ditangjaake nggih. Iya. Hasbunallah wa ni'mal wakil.